Sang Prabu Singobara Sang Anoman para wadya bala sang manuk Garuda minangka pambukaning pagelaran Tanggebyari Reok Setyakawan ing dalu menika saweteng dalemipun Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi Dusun Sumber Kari Karanglo sekeluarga lumur rawuh sugeng amirsani mama medali tari gandrung Banyuwangi disukani gending kalih gawa sawi Buki Dato. Oh yeah.
Tari Gandrung Banyuwangi nggih. Pagelaran ingkang mangka loro saking keluarga besar yang setia kawan Bapak Jai saka Kalipipi nggih. Asale saka Banyuwangi nggih Tari Gandrung Banyuwangi. Dalem menika sowan teng dalemipun Bapak Wayudira sekeluarga lan khusus saking margi rawuhipun para tamu kakung putri terutama masyarakat dusun Karanglu Sumberkari sekeluarga nggih. Dalu menika sesarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafid saking Jakarta Tempel Lumajang ugi kolaborasi sesarengan artis production multimedia video syuting Mas Eko ugi Dawan Lor Sukodono Lumajang nggih. Kersane tambah gayeng tambah meriah Tari Gandrung Banyuwangi kula sukani gending-gending kongkon mudhun niku mixere nggih. Kobong maneh nggo wayut le nggih. Lah niku mixer nggih ugi setrum nggih. Tapi tak saderengipun alon-alon sakno nggih. Nggih. Saderengipun kula sukani gending-gending nggih monggo penghormatan dumateng ingkang minulya Bapak Wayudi Roy nggih sesarengan Ibu Roy Wayudi selaku ingkang dados Darmagati utawi sing duwe gawe nggih utawi sing nanggep reoke Bapak Jai saka Kalipipi. Kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyomping Tari Gandrung Banyuwangi ugi boten ketinggalan derek-derekipun Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi, para bapak lan ibu-ibu, dulur masyarakat Sumberkari, Karanglu nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyomping Tari Gandrung Banyuwangi menawi kersa nggih derekipun Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi lek boten kersa nggih boten napa-napa nggih. Mama injet dalem disukani pambukaning gending dikei gending paran salah isun kendang kebul Banyuwangi dados semoga dumateng Bapak Wahyudi Roy sesarengan Ibu Wahyudi Roy Ibu menawi para bapak-bapak lan ibu-ibu derek-derekipun Bapak Wahyudi Roy kula aturi miyos pagelaran nyomping utawi nyawer Tari Gandrung Banyuwangi setia kawan nggih. Mbok menawi enten nggih Bapak Helon nggih selaku tokoh terop sak Kabupaten Lumajang semoga Bapak Helon kula aturi miyos pagelaran nggih ngrampiaken dacanipun Bapak Wahyudi Roy sekeluarga.
Parang salaisun nggih menika pambugane gending teng wonten tari Gandrung Banyuwangi gending salajengipun Mama. Oh nggih niki wonten pamundutan kengken nimbali Ibu Buang sing mantun duwe gawe sabene nggih. Karanglo Kidul Sawah sumber budak nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran nyawer tari Gandrung Banyuwangi nggih. Sumangga niki pamundutan nggih. Disukani gending gerige semama dados. Nggih, semangga dumateng Mbok Buang, monggo kula aturi miyos teng pagelaran. Nggih joget boten napa-napa. Nggih joget. Mbak Siti Nurjana digoyang dong, alon-alon. Sesarengan Mbok Buang digoyang dong. Hei, ayo Mbok Buang digoyang alon-alon yo. Hei, yo.
manuwun Ibu Buang saking Karanglo sisih kidul Sumber Budak nggih. Sampun miyos teng pagelaran jogetan sesarengan tari gandrung Banyuwangi keluarga besar yang setiakawan Bapak Jai saka Kali Pipi nggih. Nggih menika gending telahir saling ngedum waktu niki nggih. Gerigis teng wonten tari gandrung Banyuwangi mergi. Waktu sampun cukup ayo nduk gandrunge kondur alon-alon kena digawe sangu esuk lek pindah nduk poso. Le la la le la la le la le la la le la lo le la la le la la le Babadan para rawuh panjenengan sampun amirsani tari gandrung Banyuwangi asale saka kutha Banyuwangi sing nari lari keluarga besar yang setiakawan Bapak